janging kidung. Aku iki wedi nek full musik terus pas wayah nutup lakon sing kendang cek lali ning ngisor terus. Kaya wingi yo musik di bulan bali. Lah kok jagongan ning masjid. Terus Lir ratu ning cakra kembang. ratune cakra kembang iki sapa Mas Heru? Iki aja diwangsuli tembang. Tekon tenan. Dewa cakra kembang iki sinten? Nek Bathara Brahma Swarga Dahana, nek Bathara Indra Karangkaindran, nek dewa sing cakra kembang iki sinten? Asmara. Sinten? Saurane, Ndra, jajan anu, hajute. Ku anu. Kusuma Ratih, Asmara Bathara Ratih. Nenggih sangku sumo rate Bathara Ratih ayo. Ajeng rate ratu ratune lara asmara Ratih ratu-ratune lara asmara. Mbak Dindo. Selamat pagi Mbak Dindo. Ci, selamat pagi. Suarane jantenan. Monggo Pak, apa sing halus-halusan nggo muga dina apa? Melati rinunci apa? Ndok, apa? Nggih, kadung tresno. Kadung tresno. Sip. Yo, langsung ki mawon buka celuk Mbak Yu Dindo. Ya, yuk. Lamat wis katon tejane yen mbok brangkatan mencara aku wiragane sinawatan hamba seni. Yen pesangot wimbo batot nyata jakmi kamrak Nadyan bebasane kali nggodang sak amben nimas kaya mas mencetak rasa
Ugi katur dumateng para sutresna budaya ingkang taksih memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Mugi saged damel kanca lek-lekan. Heeh. Iya. Lanjut Yudinku. Bacaane sarwa asri jeroba denku tansah Yuk. Lamat wis katon rejane yen Yo, ditelaske, Mbak. Bacaane sarwa asri jeroba denku Matur nuwun. Mujiwat wis ngatur. Kadung tresna nggih. Kadung tresna.
yen besemut kuwi mbuh patut. Wong nek ayu iki arep merengut besemut iki malah ketok ayu. Dasare wong elek. Alah lah arep guyu diayu-ayune. Ene sayu manis sedep disawang poh. Ibarat turu karo ngowoh malah. Ya ayo. Kembali ke benang merah mau wis. Iki acara rutinan tiap tahun. Tiap tahun. Kaya adat saben ana ing Sumberjo kene sadurunge wayang mesti kagelar pengajian, ya. Kaya sing tak aturke ana mau ngarep agama karo budaya kudu mlaku beriringan. Heeh, ya. Ya. Mergo tembunge dhewe kuwi agama, kuwi ora agama, kuwi rusak. Sok sapa menungso sing gelem ngrasuk agama kanthi bener becik, fa insyaallah uripe ora bakal kesurang-surang, uripe ora bakal njegur ana juranging kasangsaran. Amin ya rabbal alamin. Sing disesuwun pancen kaya ngono terus. Ayo. Tembunge para sarjana kang sujaning budi ki wis nate paring pangandikan, kowe nyambut gawe yo. Kaya-kaya kowe urip 100 tahun ning kowe ngibadah kaya-kaya sesuk bakale tumekaning pati.